الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لحضرة المعرفة والكتاب والرحمن للفطور النعم بسم الله الرحمن الرحيم ليخفف ألم البلاء عليك علمك بأنه سبحانه هو المبري لك والذي واجهتك منه الأقدار والذي عودك حسن الاختيار liyukhaffif becik ngentengake alamal balai ing lorone balak coba alaika ing atas sira ilmuka apa pengertian sira bi'annahu kelawan suara Allah subhanahu maha suci Allah wa yaiku Allah al-mubli kudatkan paring balak laka marang sira walladzi mongko utami pangeran wajahatka kang madhep ka ing sira min saking alladzi al-aqdar apa pira-pira pesti wa walladzi iku pangeran awadaka kang ngulinakake ka ing sira awadaka kang mulinakake ka ing alladzi awadaka kang mulinakake sapa alladzi ka ing sira husnal ikhtiyari ing baguse pilihan. Terus hikmah menika nerangake bilih kula jenengan sami niku teng donya tiyang niku nak urip ning donya niku isine cobaan napa isine coba wong niku nek iso urip niku coba nek dunya darul balak dunya iki isine napa coba nek tiyang sing boten dicoba niku sinten wong ora dicoba niku ya sampe nek wis mati ya wong nek wis mati cobaane selesai tapi nek iso urip cobaane berlanjut sampai diambake mati. Makanya ana wong niku nak seumpami dicoba kali Gusti Allah apa komentare niku lha dicoba kok ora barbar ono wae biasane komentare wong sing dicoba ngoten ya betina kok dicoba ono wae ora barbar gentenan sesuk ono neh sesuk neh saiki iki sesuk ono neh iki yo iso. Nah, ngeten iki komentar ngeten iki komentare tiang-tiang sing napa. Ya pancen wong sing protes, ya protes kalian pestine Allah Taala. Kalian napa takdire Gusti Allah. Tiang orang ngoten iki protes. Ya pancen cobaan niku loro. Wong dicoba niku napa loro? Ya loro. Ora ana sing enak. Ini orang dunia ini isinya cobaan, isinya ora enak. Makanya dunia darul balak, dunia ini isinya coba. Nah akhirat, wal akhiratu darul jaza. Lan akhirat itu omahe walesan, diwales. Lah sampe nek jenengan teng akhirat wis bar. Nek pokoke nek wis mati, cobaane selesai. Lah selagi saya urip ya terus cobaan akan silih berganti berdatangan. Gentenan wis macam-macam saiki iki sesuk iku terus ganti. Dadi ora nontek. Makane kula nate mireng wonten sing dawuh niku termasuk wakilah hadis sing Nabi. Terus menungso niku sampai teng akhirat niku digolongno kali pangeran. Ana jenenge ashabul bala. Ashabul musibah. Jadi wong-wong sing kena musibah terus. Ana golongane ashabul afiyah. Ashabul afiyah niku wong-wong sing ora pati dicoba nek dunyane. Ora kena apa. Nah, ternyata nopo ashabul musibah iki wong sing kena coba niku nek tengene akhirat niku cara timbangane niku luwih abot ya. Timbangane luwih abot. Maksudnya apa? Kebaikane niku luwih akeh. Tegese nek ditimbang niku dosane niku dikurangi karo pangeran. Krana ana musibah iki mau. Musibah niku kudu didhepe kanthi napa sabar. Lah dene nek nalingane kaya musibah itu terus. Nang dunya dene ana musibah terus. Nah, akhirnya nopo?
ahlul afiyah niku sing wong gak patek oleh coba ningali model ngoten niku dene niku nyuwun kali Gusti Allah. Padahal iki tengah akhirat. Nyuwun kali Gusti Allah niku nak mbok merati sini dibalik noneh nang donya dene kena musibah terus karo ben kena belak terus kena cobaan terus. Nah ini napa? Berarti wong dicoba nang donya iki berarti napa? Niku termasuk tanda tandane wong iki disenangi kali Gusti. Yang niku nak disenangi kali pangeran, ya dicoba. Wonten dari berkata Nabi, innallaha idza ahabba 'abdan ibtalah. Gusti Allah niku nak seneng kali kawulane, ya dicoba, ibtalah. Gusti Allah bakal tes, bakal diuji. Ujian niku kados kaya bocah sekolah ngoten niku, ujian kaya bocah sekolah. Sekolah niku nek nalikane ujian tulis, ujian apa. Niku wonten ceritane bocah sing nalikane garap soal niku bengok wonten apa. Nek kelas menuju kok soal wangel bengok. Terus bengok karepe dhewe soal kok wangel ngene. Wonten apa? Ibu pangerti garap. Wonten. Mboten wonten, mboten wonten sing wani. Gak wani karo gurune, meneng wae. Iso gak iso digarap. Wis pokoke digarap ngono ae. Nah niki nyontokno bahasane napa? Wong niku nak dicoba, nggih. Wong dicoba niku nak dene sumerep Gusti Allah. Sumerep Gusti Allah lan ngrasakno kehadirannya pangeran. Krana nak nalikane bocah ujian ngoten niku ana pengawase. Di samping ana gurune. Wonten guru sing ngawasi. Akhire gak wani apa meneng wae, pokoke digarap, angel gampang digarap. Nah, krana padhene sumerep ana sing ngawasi. Lah nek seumpama kula jenengan sami nek dicoba model ngoten niku, kena cobaan apa wae. Kaya wong apa pecah garap soal ngoten niku. Garap ujian ngoten niku. Wis meneng wae serasa komentar ora usah apa dihadapi, dijalani ngoten mawon. Wis bareng entah apa bener salah atau piye pokoke didepi wae. Akhire pripun? Nggih pun mengke tuntas iki. Ya ujiane barbar dhewe ya ora ono apa. Lah makane salah satu cara ben cobaan niki rasane enteng, cobaan niki rasane enteng yaiku napa? Ilmu bi annahu subhanahu wal mulk. Dadi ngertine, pengertian kula jenengan sami, pahami kula jenengan sami, sadare kula jenengan sami bilih Gusti Allah niku sing aweh cobaan. Gusti Allah niku sing paring balak, sing maring balak niku pangeran. Nah niku dadekno napa? Rasa larane niku berkurang. Cara wong niku ngempet, kaya bocah ngujakno soal ngoten niku ujian. Roh nak gurune nek ngarep dene paham sing soal gurune, ya meneng wae ora protes. Wis pokoke digarap ngono, iso-iso gak iso digarap. Paling tekok iki carane piye, carane ngoten mawon. Ya mboten kok nyeneni gurune mboten, iki piye gurune gendeng soal koyo ngene mboten. Ora ono sing ngoten iki. Pokoke meneng apa. Seumpama kok ana murid model ngoten niku wis suwenane karo gurune digendengno. Mboten ngoten. Nggih kados kula jenengan sami nek oleh ujian saka Gusti Allah. Nalikane diuji, kok wonten tiyang sing bengok, kok wonten tiyang sing protes, otomatis napa? Dibendu kali pangeran, seneni kali pangeran. Mboten kok malah diseneni. Ane nak seumpama oleh cobaan kudu napa disabar. Makanya wonten donga ning Rabbana afriq 'alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Iku dungane Rabbana afriq 'alaina sabra. Niku wonten sing dawuh niku dungane Nabi Daud. Rabbana afriq 'alaina sabra. Afriq niku ngebek Gusti mugi panjenengan ngebeki ati kula kesabaran. Afriq 'alaina sabra niku ngebeki dibeki no atine napa utawa mari kesabaran sing saestu. Fasabrun jamil, sabar itu sabar sing apik. Ada sabar niku mboten nonton teh. Salah satu
napa jenenge kula jenengan sami niku nak pengen diparingi kesabaran kali Gusti Allah. Ya carane ndonga niku Gusti nyuwun kesabaran ingkang saestu. Nggih. Nyuwun kesabaran ingkang saestu. Soale sabar niku angel. Wong niku nak cara dikon milih agama niki modele wonten kalih. Iman niku modele wonten kalih. Yaiku napa? Sabar lan syukur. Para ulama niku nak dikon milih, nak seumpama kok iso milih antarane syukur kali sabar. Tiambake niku nak dikon milih antarane syukur kali sabar. Akeh-akeh ulama niku milih napa syukur. Karena syukur niku badan nikmah sakbare oleh kenikmatan. Dadi enak syukur. Syukur niku napa sekeco, soalnya oleh kenikmatan. Cara kasarane ya tenan. Jenengan nak nelayan ya, cara wong nelayan. Niku Gusti Allah apa jenenge maringi pilih-pilihan, maringi pilihan. Kira-kira nelayan niku pengen alom atau pengen ora alom? Nah, ngoten. Nak alom niku engko gandengane syukur, nak ora alom gandengane napa sabar. Otomatis yo jawabane alom, nggih. Nah, ini ulama niku ngoten, seneng nak dikai kenikmatan. Engko karep napa syukur. Makanya boten pilih sabar niku abot. Sabar niku amprat tenanan. Sabar niku subhanallah ujian sing paling nemen niku sabar. Lah sabar niku dadi perkara sing iso nulungi kula jenengan sami. Nggih. Nalikane oleh coba niku kedah napa disabari. Nah, sabar niku boten dadi intine napa sabar. Ane salah siji carane kula jenengan sami ben rasa lara nalikane dicoba niki ilang. Kula jenengan sami kudu paham tenanan bilih sing maringi cobaan iki Gusti Allah. Pun niku mah. Engko nak dikai pengertian, dikai pemahaman kados ngoten niku, akhire napa atine niku merem, atine niku iso ngempet. Soale lara niku nek gak diimpet yo gak enak kabeh. Wong lara niku boten sekeco. Ngempet niku koyo dene napa? Ya sabar niku mau. Soale sabar niku artine ngempet. Sabar niku artine napa, Mbak? Ngempet. Al-imsak. Al-imsak niku ngempet. Dene ngempet ora napa ora muring-muring ya. Ngempet boten bengok, ngempet boten napa madu napa jenenge pokoke berontak. Jadi sabar niku ngempet. Cara kula sering maringi contoh kados tiyang sing antri teng jeding. Jenengan nak pun nate haji atau pun nate haji atau umroh lah katakan umroh. Umroh nak jenengan tenggene Masjidil Haram, ngene jeding. Niku antri nomor. Nah niku antri. Pengalaman antri to mriki. Niku antrine sak mboten 10 wong. Nah, hotel haji niku meneh malah, nggih. Kula riyen nggone Musdalifah. Musdalifah niku pas hotel sadurunge subuh, ape wudu ape jeding ya Allah. Antrine niku mboten wong 2, 3, 4, 5 mboten puluhan. 20 niku wonten. Dadi antri jeding siji sing gak mboten akeh. Lah niku nak seumpama, ya seumpama wong sing antri niku gak sabar. Tiyange ora sabar langsung nyelonong wae, langsung nyrobot ngono wae. Nak nyrobot otomatis ya senane wong akeh. Wong gak bagiane gak gilirane kok langsung ngarep kudu antri mburi. Ya makane sabar niku napa ngempet. Ya. Ngempet nalikane ape nguyo dimpet. Soale nang ngarep cek akeh wong, disabari sik ngempet sik. Aja rung ditokno. Mun nak ditokno malah najis kabeh. Iki napa sabar. Makane kula jenengan sami kita saestu. Nah, nalikane sabar iki kita saestu. Niku jenenge sabar. Nah, nalikane ngoten niku kula jenengan sami niku diparingi kali Gusti Allah. Akhire napa dadi enteng, cobaan iki dadi enteng krana kula jenengan sami paham nak sing mari cobaan iki Gusti Allah. Kula jenengan sami kok seumpama umure 70 mbah. Umur 70 niku subhanallah ya apa-apa lara kabeh. Apa-apane penyakite mara nggih
gak enak kabeh. Nek kudu sabar biyen nang pancen umur itu. Umur umur 80 terus dene sek napa sadar pikirane mboten kaya penyakit sapa. To nak ngoten niku pun mboten sekeco kabeh. Wong umur 80 niku senajan sak sehat-sehate wong 80 niku sik ora enak kabeh. Wong jenenge wong tuwa niku ngoten. Apa mlaku cepet ya ora iso. Apa meneh mlayu wis ora kuat. Wis pokoke ngoten iki mlakune dhewe-dhewe. Nah niku napa cobaan saka Allah Taala. Makane kedah napa difahami bilih sedaya niki sing maringi Gusti Allah. Pun niku mawon. Falladzi wajahatka minhul aktar walladzi awwadaka husnal ikhtiyar. Krana Gusti Allah niku nak nalingi maringi kula jenengan sami takdir, nggih. Takdire napa mawon. Wis pokoke macam-macam napa mawon sing dialami tenggene takdire niku seyogyane atau sepestine. Pesti niku takdir ingkang sae. Dadi takdire kula jenengan sami takdir sing sae. Kula jenengan sami dipilihno kali Gusti Allah sing sae gawe awak kula jenengan sami. Sing cocok gawe awak kula jenengan sami. Ane kudu pahami to mriki. Dadi apa wae sing kula jenengan sami tampi sae takdir. Nrimo takdire piye wae. Dadi nelayan atau dadi pegawai, dadi napa wae takdire macam-macam. Ini takdir pangeran. Tiang gak iso nglawan takdir. Nek wis takdir ya sampun dadi. Makane napa mawon sing dipilihno Gusti Allah. Gusti Allah niku milihno sing sae damel kula jenengan sami. Nggih, sing napa? Gusti Allah niku pasti milih sing apik gawe hambane. Dan mung macam-macam model. Lah kabeh niku dipilihno sing apik. Sakmene mbane wong sedaya kabeh menungso. Sing ana ing donya niki kabeh niku dipilihno kali Gusti Allah sing apik-apik. Dadi ana apik sampai toh seumpama dene dadi brandalan. Dadi wong nakal niku yo kebaikan untuk dia. Dengan kula jenengan sami memahami kabeh niku apik gawe amal. Soale ngaten. Wonten istilahnya ngaten. Masaibul qaum indal qaumin fawaid. Masaibul qaum indal qaumin fawaid. Jadi musibah utawa sesuatu yang menimpa satu kaum dengan kaum yang lain itu akan dijadikan contoh. Jadi maksudnya seumpama kok ana wong nakal, ngene desa kula jenengan sami ana wong nakal. Nah, wong nakal iki nak dekne yo jenenge dekne mendem seumpama. Lah wong mendem iki nak cara umum kan elek. Elek. Tapi nak kula jenengan sami pahami faedahe. Pancen nak cara ngarani ya elek. Tapi nak kula jenengan sami pahami faedahe yaiku napa? Wong iki bakal didadekno contoh sing elek karo wong liya. Maksudnya ngeten. Dadi nak sapa pabian kena wong mendem. Akhire wong sing gak mendem iki ngomong karo wong akeh, karo paling gak karo anak turune lah. Kowe aja dadi kaya kono. Kowe aja sampe dadi kaya wong iki. Sing kemane napa mendem. Nah, iki dadi contoh. Makanya ketika dia menjadi contoh ini dia napa? Dadi sing apik akhirnya. Pilihan saka Allah Taala. Jadi intine ngaten Pak, intine niku tiyang nak ditakdirno kali Gusti Allah dadi apa wae niku seyane atau pasti ya, pastine niku pilihan sing apik damel piyambake. Kantun kula jenengan sami memahami hal-hal seperti ini itu berikut. Ya, kula jenengan sami paham modele ngene iki Gusti Allah karepe apa? Gusti Allah ngersakno apa ora? Ya, Gusti Allah niki duwe kersa apa ora? Ani kita dipahami ngaten iki. Dadi intine niku kula jenengan sami nak oleh balak nggih, oleh coba saka pangeran. Sing pertama langkah pertama yaiku napa kudu paham bahwasane sedaya cobaan iki datang saking Allah Subhanahu wa taala. Terus ingkang nomor kalih kula jenengan sami nyuwun kesabaran. Nyuwun kesabaran kali Gusti Allah. Sumpama mbah ngaten iki sumpama kula jenengan sami wedal enjing awan kesonten. Iki sakderenge tilem sak dalu ngoten niku nek iso niku angen-angen. Angen-angen niku napa nggih eling-eling dal isu awan sore niku apa sing dilakoni. Kira-kira nak ana
napa jenenge awake dhewe sing nglakoni kesalahan nggih kula jenengan sami nyuwun ngapura kali Gusti Allah. Ana sing kira-kira kula jenengan sami kena cobaan ternyata kok awake dhewe berontak. Nggih. Pikiran iki pasti wonten awake dhewe berontak. Nggih. Nah niku nak nalikane dalu sadurunge tilem wonten niku sadurunge istirahat. Kula jenengan sami napa nyuwun ngapura kali Gusti Allah. Nggih. Apa sing istilah koni. Nah ini termasuk nopo ngenteng no rasa lorone tengene cobaane Allah Subhanahu wa taala. Keranten wong niku nak ape lepas saka cobaan niku mboten saged. Ya saes. Wong niku nak ape lepas saka cobaan nak nalikane sik urip nang donya niku mboten saged. Pokoke nak urip nang donya niku ana cobaan. Pokoke wonten wae. Sampai wong niku nggih kena ri. Tiang niku nak kena ri, cocok ri ngoten mau. Niku ya coba. Cocok ri niku lak luworon. Kalau wingi niku ya kenging beleng sithik kan. Penyeretan. Delalah kok belinya niku tesik mancep jero. Niku ya luworone gak kabar. Akhirnya tak paksa tak bedelne tak tokno belene udan. Nah niku ngoten niku termasuk nopo cobaan sama Allah Subhanahu wa taala. Dadi sing dikena atau menimpa apapun yang menimpa seorang yang beriman itu adalah cobaan. Nah, terus nomor 3 nih kabeh cobaan iki ndugiake napa ganjaran. Jadi yang pertama kula jenengan sami nak pengen enteng cobaane kula jenengan sami kudu duwe angen-angen, duwe pikiran sing maring cobaan Gusti Allah. Terus nomor kalene cobaan iki kudu dihadapi kanthi napa sabar. Terus sing nomor 3 sedaya cobaan nggih cobaan napa mawon sing ngeneki wong sing iman yang menimpa orang yang beriman niku kali Gusti Allah hitungane napa ganjaran. Terus cocok ri, cocok beling, cocok napa rine iwak ngoten niku. Niku ganjaran. Kok ana rasa lorone awak tik sithik niku ganjaran. Pemeneh nak wong sing lara tahunan ngoten niku, penyakit tahunan. Penyakitnya macam-macam. Nah ini termasuk nopo ganjaran. Kabeh niku dihitung nopo ganjaran kali Allah Taala. Sampai seumpama wonten hadis niku dawuh bilih kula jenengan sami nek biasane jamaah. Jamaah teng masjid utawa teng musala utawa teng pundi. Biasane jamaah mlampah jamaah. Delala udan niku awake lupa. Awake lupa ora iso tangi buwahe. Ora iso jamaah. Ya. Akhirnya kali Gusti Allah dihitung ya, nalikane dene salat ijen nang omah niku hitungane apa? Hitungan ganjarane jamaah. Iku kebiasaan niku, kabeh kare kebiasaan. Nah niku sampai napa Gusti Allah ngitung nak kabeh musibah niku wonten ganjaran. Dadi intine temrene. Akhirnya kula jenengan sami nak mikir ngoten niku kabeh cobaan niku enteng. Kabeh cobaan niku malah kadang wong niku nek gak dicoba niku nangis dhewe. Wong nek gak dicoba niku nangis sedih krana buka ana ganjaran sing moro. Ini kan aneh model. Jadi sebagian ulama niku wonten model ngoten niku. Dadi dekne nek ora kena cobaan niku nangis. Pikirane niku mosok pengiran ras seneng karo aku aja. Cara pikirane ngoten. Nah kula jenengan sami mboten. Kalau jenengan sami lu pengennya ya seneng bar dan wis. Nah, mboten paham nak wis bar teko neh. Napa? Nak wis bar teko neh. Nah, nak wis bar nang wis bar teko neh. Nah, ini cobaane wonten nak wis bar teko neh. Kok selagi nek isih urip, cobaan ini pasti napa dugi terus. Nah, sementing gimana kula jenengan sami diparingi kesabaran ingkang saestu kali Allah Taala ngadepi cobaan-cobaan sing wonten teng beliau menika mangke kanthi ngoten kula jenengan sami saged dados tiyang sing husnul khotimah amin amin ya rabbal alamin wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala abdika ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت
بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على سيدنا محمد حمدا شاكرين حمدا معين حمدا يوافي عبادك المزيد يا ربنا نحن نشهد ونعم بالدين الوجه الكريم وعلى سلطانك. اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ورحمتك ورحمة الدنيا والآخرة زدنا تقوى وزدنا الاستقامة زدنا رزقا حلالا طيبا مباركا وكرنا به برحمتك يا رحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وقربنا صغارا ومنا بذنوبنا واستغفرنا سبحانك ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. سيد أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.